la hajat rasulu angtil umul janah uristumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq yudhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah Maghrib Masjid Sholikin ingkang kawula hormati, langkung rumiyin monggo kita sedaya tansah munjukaken puji syukur kunjuk wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala inggih karana nikmat hidayah inayah ingkang sampun tumanduk dhateng kita sedaya bilih wekdal sonten menika kita sedaya tasih dipun paringi kegiatan lahir batin sehingga saged kempal manunggal wonten ing Masjid Sholikin menika dalam rangka nggih menika pengajian rutin setiap malam Ahad. Selawat salam mugi dening Allah katetepna dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qatamul Anbiya'i wal Mursalin, Nabi ingkang dados panutan kita sedaya tansah kita dhereki lampahipun, ingkang kita taati patwanipun ugi ingkang kita antu-antu syafaatipun binjang wonten yaumul hisab, yaumul qiyamah, binjang wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah Maghrib ingkang minulya, menawi kita bicara masalah nggih menika dinten kiamat utawi dinten akhir menika pancen Al-Qur'an menika kathah sanget nyebataken yaumil akhir, yaumul qiyamah, yaumil mizan, yaumul ba'as, macam-macam kata sangat. Dados dinten akhir menika dados rukunipun iman tumrapipun tiyang Islam. Sing nomor 5 menika dinten akhir. Nika yakin. Yakin. Sebab menapa sebab sing diarani dina akhir kuwi mau mengko wis dinane wis beda. Menawi kula lan panjenengan sedaya gesang wonten alam donya menika masih menikmati waktu-waktu yang singkat. Sejak terbitnya matahari hingga terbenamnya matahari paling boten 24 jam. Ananging mangke sak sampunipun dinten akhir dipun nggih menika pungkasi hari kiamat. Dinten akhir menika dipun pungkasi kalian dinten kiamat. Dinten kiamat menika ugi dipun sebataken wonten ing Al-Qur'an kathah sanget. Yaumul Kiamah. Sebab nek perhitungan wonten ing alam donya menika giliripun waktu 24 jam satu hari sehingga menjadi tahun. Itu menjadi perhitungan. Tetapi nanti setelah hari kiamat menika
waktu itu sangat panjang. Al-yauma indallahi kalfisanatin mimma ta'udun. Satu hari di sisi Allah nanti. Satu hari di sisi Allah. Indallahi kalfisanatin mimma ta'udun padha karo 1000 tahun hitungane menungso urip nek ngalam donya menika. Mila mboten mokal tiang-tiang wastane bilih wonten ing alam akhirat menika pun wastane nggih menika alam kelanggengan. Alam kelanggengan. Lah di situ ada kehidupan. Ada kehidupan yang namanya akhir. Wonten ing kehidupan menika wonten ada 2 kapling antawisipun nggih menika swarga karo neraka. Dan di dalam kehidupan di akhirat itu tidak ada pemerintahan seperti di dunia ini. Mboten wonten pemerintahan kaya dunia ini, mboten enten. PBB niku mboten enten. Gitu. Presiden niku mboten tidak berlaku di sana. Jabatan itu sudah tidak ada. Struktur jabatan sudah tidak ada. Dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala melalui hari kiamat. Hancur lebur idza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila bumi digoncangkan dengan sekeras-kerasnya. Wa akhrajatil ardu asqalaha, bumi mengeluarkan beban-beban yang dikandung. Wa qolal insanu malaha, manungsa padha bingung, padha takon tinakon, mengapa bumi menjadi begini? Tanda-tanda kiamat seperti itu. Bumi menjawab, nggih menika bi anna rabbaka alqalaha. Ini sudah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, memang demikian. Jadi kehidupan di akhirat nanti tidak ada pemerintahan seperti di dunia. Dan di sana tidak ada orang yang bekerja seperti di dunia, susah payah nggak ada, boten-boten. Panggesangan wonten ing alam akhirat menika ora sah dadakan kerja, ora sah nyambut gawe. Tidak usah peres keringat banting tulang. Karena apa? Karena sudah beda alamnya. Nggih kerja niku nggih enten donya niki awake dhewe niki nggih enten donya niki pancen nyambut gawe, beramal untuk dunia dan untuk akhirat. Tapi nanti setelah di akhirat itu tidak ada wong nyambut gawe niku pun mboten wonten. Apabila orang dimasukkan ke dalam surga nek dilebokke nyang swarga niku eneke mung seneng. Seneng banget. Ora enek lara. Ora enek rasa cemburu di surga itu tidak ada. Cemburu itu tidak ada. Karena apa? Karena sudah hati nurani yang jelek-jelek itu sudah dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ada itu coba kebaikan, kebenaran, sapa menyapa dengan kerukunan dengan baik, boten-boten. Nek swarga kok inci-inciman dendam. Wo kowe tak wales tak mbok, tidak ada di sana, itu sudah damai, menjadi satu. Karena apa? Karena sudah diatur oleh Allah, tidak seperti di dunia ini ada struktur pejabat utawi inggih menika jabatan, sehingga orang sama berebut
nggih menika jabatan niki nek enten donya nek akhirat menika sampun boten wonten. Ida daqalal ahlul jannatil jannata yunadi munadi innalakum antahya wala tamutu abada wa innalakum antasiku fala tasqumu abada wa inna lakum antasibu fala tahromu abada wa inna lakum antan amu fatab asu abada. Idza daqala ahlul jannatil jannata, apabila ahli surga itu masuk ke dalam surga, ada seruan innalakum antahyau wala tamutu abada. Sira nek swarga kuwi urip terus ora bakal mati sak lawase. Sudah tidak ada kematian lagi. Lho nggih. Jarang tiang-tiang ingkang nggih menika urip nek donya menika panjen nggih kon yakin kalih kehidupan akhirat niku kon yakin. Jadi salah satu putih-put iman. Wa inna lakum antasiku palatas komu abada. Kuwi nek swarga kuwi ora pernah loro, sehat terus. Antasiku sehat. Dadine ora enek wong pileren sing ben niku nek swarga niku ora enek wong pilek, wong watu, ngoten mboten enten. Nek enten donya niki pancen nggih isine pilek watu, langkung-langkung menika enek sing jenenge wabah. Gitu. Corona niku kan nek ben gur ngolah ngalih wae, dilalih jeneng wae. Maune 19 terus varian Delta sakniki Omikron. Niki enten donya niki senten ngeten enten ning nek akhirat ning pun mboten wonten. Semacam penyakit-penyakit itu sudah tidak ada. Kalau kebetulan masuk di surga. Wa innalakum antasibu fala tahromu abada. Wah iki nenek swarga besok calone enom terus ora bakal tuwa. Enten tuwa niki enten donya niki. Enek lahir dewasa terus dadi wis saya suwe saya tua terus mati. Di dunia ada berlaku tapi di akhirat ndak ada. Muda terus sekitar umur inggih menika 35 sampai 40. 30 ke sana, 50 ke bawah. Karena apa? Karena orang orang yang umur segitu niku adalah orang fisiknya juga masih kuat, pikirannya sudah matang. Nggih, nek umur niku di atas 30, di bawah 50 niku fisiknya masih kuat, pikirannya sudah matang. Tapi kalau masih di bawah 20, fisiknya kuat tapi pikirannya belum matang. Kalau sudah lebih dari 60, fisiknya sudah lemah, meskipun otaknya masih berfungsi tapi sudah lemah. Maka di dalam surga itu akan dijadikan muda terus, nom terus, ora bakal tuwa terus. Wa inalakum antan amu palatab suabada. Nek swarga kuwi gembira ria, seneng-seneng terus, ora bakal kunjung susah. Kados wonten ing alam dunya. Nek dunya niki awake dhewe kan sok nek dite akeh to, rezekine akeh ya gembira, seneng. Nek lagi apes ora ndek dhuwit ndelalae lara.
Ya, niku sok-sok ngrantes. Memang kehidupan dunia seperti itu. Diciptakan oleh Allah seperti itu. Manusia itu hidup dalam keadaan berkeluh kesah. Ngrantes. Dagang rapayu yo ngrantes, nggih. Dagang laris yo ngrantes. Ning ngrantese beda. Nek dagang rapayu ngrantese ora oleh duit, ning nek dagang laris ngrantese kesel. Wah, aku ora iso leren aku. Nglayani terus ngantek tele-tele. Ngrantes wae. Dadi enten donya niki mboten wonten sesuatu yang abadi. Renek sing abadi, mila calonipun donya menika dipun rusak dening Allah dengan dipun akhiri dengan yaumul qiyamah, sehingga di akhirat nanti ada kehidupan yang baru, inggih menika kehidupan sak sampunipun inggih menika alam barzah. Menika kedah kula lan panjenengan sedaya menika nggih paham mangertosi iman dumateng nggih menika dinten akhir. Sebab dinten akhir menika tetep wonten. Percaya kenek ora kenek, dinten akhir menika badhe dumados, nanging wallahu a'lam bishawab. Allah piyambak ingkang mangertosi nggih menika wekdalipun inggih menika dinten kiamat. Nanging Allah Subhanahu wa taala sampun kathah sanget nyebataken wonten ing Al-Qur'an inggih menika peringatan-peringatan tentang hari kiamat. Pancen Al-Qur'an menika mengandung seperangan menika doa-doa, seperangan menika sejarah masa lalu atau sejarah-sejarah yang akan datang. Seperti di akhirat itu kan akan datang, itu sudah dicantumkan di dalam Al-Qur'an. Jane urung kedadian ning Allah wis ngerti. Sok ben calone anak ingin sampun dipun paring ngerti. Ada juga perintah, ada juga larangan. Terus Al-Qur'an menika isinipun niku wahyunipun Allah Subhanahu wa taala. Ada doa-doa, ada kisah, ada perintah dan ada larangan. Niki dipun muat wonten ing Al-Qur'an. Menawi inggih menika kita pelajari masalah sejarah-sejarah sejak manusia pertama sampai hari ini menika sangat nggih menika kompleks sekali, komplit sangat. Mbok arti kok wong sing model piye menika wonten sejarah-sejarahipun. Menika wong sing modele wong sing apik, wong sing elek nggih to niku wonten ing Al-Qur'an menika wonten. Mila Al-Qur'an menika hudalinas kanggo petuduh marang para manungsa. Ki pituduh wahyunipun Allah Subhanahu wa taala. Mila sinten to tiyang ingkang maos Al-Qur'an itu menika mangke wonten ing akhirat badhe pikantuk inggih menika syafaat. Syafaat menika pitulungan. Jadi yang mensyafaati seseorang itu bisa juga dari Al-Qur'an, bisa juga dari perbuatan baik kita, juga bisa dari Rasulullah Muhammad SAW. Tapi yang paling pusat syafaat itu adalah diberikan oleh Rasulullah lalu diberikan kepada umatnya. Sehingga nabi-nabi sebelumnya itu ditangisi, diparani karo kaume menika nggih sami mboten saged paring. Nggih lanturan Nabi Adam jalui syafaat yang umate aku ra iso nyaluk nyang marang Ibrahim mboten saged, akhiripun melantur datang Rasulullah Muhammad SAW ingkang memegang inggih menika syafaat ingkang paling ageng. Mila Allah Subhanahu wa taala merintahaken datang umat Islam, innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu tasliman. Innallaha satemene Allah wa malaikat lan para malaikate sholuna ala nabi, selawat menghormat kepada nabi, memberi kehormatan kepada nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu tasliman. Hai orang-orang yang beriman, berselawatlah kepada nabi. Sebab apa? Menawi Allah menika merintahke
salat. Allah sendiri enggak salat. Perintahke nyang kaume, "Hei, do salat." Wong-wong sing padha iman dong salat. Allah enggak salat. Allah memerintahkan zakat. Allah tidak zakat. Allah memerintahkan puasa kepada umatnya. Allah tidak puasa. Tetapi Allah memerintahkan kepada umatnya berselawat. Allah sendiri berselawat. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan malaikatnya sholuna alaihi, berselawat kepada Nabi. Itu hebatnya, yaitu Rasulullah SAW. Maka selawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad itu penting sekali. Nggih. Lho menawi wonten tiyang nyebut nggih menika Muhammad, menika berselawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi berselawat dumateng Rasulullah menika diperintahke dening Allah Subhanahu wa taala. Allah sendiri pun melakukan. Meskipun yang lain-lain tidak, tapi selawat itu Allah melakukan. Berselawat kepada Nabi, memberi kehormatan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasul menika nanti menjadi pemberi syafaat yang paling besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Milawi saking menika ajaranipun, nggih, ajaranipun Rasul menika dipun ikuti dening manusia atau jin utawa jin. Dadi sing melu Muhammad ora gur menungso tok, jin nggih mengikut. Mengikut Muhammad. Mila wonten Al-Qur'an menika ada surat namanya surat Al-Jin, surat jin. Itu kisah-kisah nggih menika jin-jin nalika semanten menika sami midhangetaken Al-Qur'an terus diceritake nyang kancane, terus sami do iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menjadikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Dados jin kalian manungsa menika tugasipun sami. Jin menika nggih omah-omah. Omah-omah kados manungsa ngeten iki ya ndek anak, ndek keturunan. Tapi alamnya sudah beda. Alame kalih awake dhewe niku pun beda. Gitu. Bila ada jin ya anak-anak menika nggih enten. Jin sing anak-anak menika nggih enten. Berumah tangga, jin niku rumah tangga. Nggih, berumah tangga kaya menungso. Nggih, mengikuti sing jin apik, sing Islam niku nggih mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih kados wong Islam ngeten niki. Nggih. Semanten ugi tiang sing sae sing ikut Nabi Muhammad nggih tiang ingkang tiang Islam. Nggih. Jin semanten ugi sing ikut dhateng Kanjeng Nabi niku nggih jin ingkang Islam. Jin ingkang kafir niku dipun sebut setan utawi syaiton. Nggih. Mila tiang menika menawi tumindakipun menika sampun awon sanget melanggar banget menika mendapat gelar nggih menika syaiton. Wong kok kaya setan. Nggih. Padahal yo dari jin itu, setan itu juga dari dua sisi, dari manusia dan dari golongan jin. Itu gelar. Menungso nek nglanggar ya kok kaya setan. Ning nek sing dari jin niku nggih tetep memang setan. Nggih, setan. Itu makhlukipun Allah Subhanahu. Dadi makhluk Gusti Allah ora guru menungso tok. Nggih, ora guru menungso tok. Nggih, enten jin, enten nggih menika iblis. Nek iblis niku rajanipun inggih menika jin. Jadi iblis itu hanya satu. Hanya satu rajanya inggih menika jin-jin sing mboten ketok. Jin niku mboten ketok, awake dhewe ora iso nyawang, ning nek jin iso nyawang awake dhewe. Lah niku kelebihanipun jinten mriku. Lan jin niku didadekke, diciptakke dening Allah sadurunge menungso. Kolaknakum min qablumin narisamum. Tak ciptakke jin kuwi sadurunge menungso dari nyala api.
Jadi sampeyan ampun anu nggih, ampun wah uripe ora gur menungso tok, jin nggih punya kehidupan, tapi kehidupannya beda. Karena manusia itu diberi nggih menika sifat dua, nggih menika badan kasar dan badan halus sehingga nampak. Kalau jin itu adalah halus, tidak nampak kecuali orang-orang yang diberi dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala bisa melihat jin. Seperti Rasulullah, para wali-wali bisa melihat. Rasulullah itu melihat jin itu tahu. Karena apa? Karena dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek awake dhewe niki kadang-kadang sok ngerti temedi gendruwo. Pancen enten niku jin niku enten. Aja kok, lho omong sapa ora enek, ada memang ada. Tapi kita tidak boleh disembah atau dijadikan nggih menika dipuja-puja mboten boleh. Tetap ada yang namanya jin itu ada. Kadang-kadang sing jin jahat niku nggih ganggu menungso. Gitu, ganggu menungso. Aja dikira awake dhewe iki aman. Nggih. Jin yang jahat itu mengganggu manusia. Operasinya melalui darah, aliran darah. Hebat sekali. Di dalam surat Anas itu kan dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Min saril wasil konas, dari bisikan kejahatan, min saril waswasil konas, yang terselubung di dalam dada manusia. Tandane pripun tiyang menika menawi dipun inggapi jin jahat? Tandhanipun menawi ati kula lan panjenengan sedaya menika nggadahi angen-angen sing elek, tujuane sing elek, pengen ngerampok barange wong, pengen membunuh wong, pengen madoni wong, itu tandanya dibisiki oleh jin yang jahat. Iya, dibisiki jin. Itu. Tetapi kalau hati manusia itu diilhami oleh malaikat, di dalam hati itu yang terbetik, yang tergores itu hanyalah kebaikan. Oh, aku ingin tak pengen salat, tak pengen nyokong pamane, tak pengen nggih menika nulung si A, si B, si C. Iku bisikan-bisikan di dalam dada ingkang sae menika adalah ilham dari malaikat. Tetapi kalau bisikan-bisikan yang jahat itu adalah bisikan dari jin, minal jin nati wanas, dari golongan jin dan manusia. Melalui saking menika kula lan panjenengan sedaya menika ngatos-atos panjen nggih sing jenenge jin niku bisikan-bisikan menika hanya membisiki nggih, cuma membisiki. Kalau manusia tidak melaksanakan ya, itu tidak masalah karena cuma dibisiki. Yang mengambil keputusan dan eksekusi itu manusia. Contohnya tiang korupsi nggih. Tiang korupsi niku mesti mawon dibisiki kalian jin jahat. Sebab nopo? Sebab itu mencuri milike negara atau milik perusahaan atau milik orang lain. Ya. Karena aktornya itu jin, gitu. Yang mengambil eksekusinya, yang menindakan itu manusia. Sehingga manusia itu akhirnya menanggung perbuatannya sendiri. Nggih napa nggih? Sing dicekel KPK
sing diadili jaksa, sing disidang karo nggih menika hakim niku menungso. Napa sampeyan pun ngerti KPK kok nyekel jin? Utawa hakim kok ngakimi jin? Polisi nyekel jin? Tidak ada. Karena apa? Karena yang menjadi eksekusinya adalah manusia. Sing ngleksanake iki menungso. Jadi jin iki mung ngubupi. Carane mung ngojo-ojoki. Akhiripun sing rugi nggih menungso dhewe. Jane iso nikmati nggih nek digagas niku nggih. Kok mboten kok ngelek-elek kok anu mboten. Wis jabatane dhuwur, gaji gedhe. Gaji niku nek gur nggo mangane jane turah. Nek bangsa DPR, bangsa gubernur, bangsa bupati niku nek gur dienggo mangan biasa lumrahe wong mangan, nggo seneng lumrahe wong urip. Niku turah. Turah saestu niku. Geneo kok kathah ingkang sami nyelewengaken hartanipun negara utawa nggone rakyat. Memang ya nek ra nggone mau nggone rakyat terus dirumpulke pemerintah gitu. Duit niku kan sing asline saka rakyat asline nggih. Do pajak, do urunan-urunan niku nggih, sing pajak niku dikelumpukke karo pemerintah. Terus pemerintah nggo mbangun saloke dibalekke nggih nyokong-nyokong niku gitu. Sing mengelola menika nggih bangsane wong pemerintahan. Mila nek mboten ngati-ati nika kathah ingkang sami dipun cepeng kalian KPK, polisi, diadili di sidang. Lha iku gara-gara dibisiki karo jin. Jine aman. Gitu. Setane aman, tapi menungsone cilaka. Nggih. Cilaka. Ya niki mila wis saking menika para bapak, para ibu, nggih jenenge pancen yo wis pancen mungsuh setan niku mungsuhe menungso. Gitu, mungsuhe menungso. Ala tak budu syaitan, sira kabeh aja padha nyembah setan, innahu lakum ngaduhu mubin, sak temene setan kuwi mungsuhmu sing nyata. Mungsuh sing nyata setan iku. Ora gur menungso padha menungso, tapi mungsuh sing nyata tenan kuwi setan. Karena apa? Karena setan itu tidak kelihatan, tidak tampak. Itu sangat bahaya. Kalau bisiki menungso menika wis kudu nggih keturutan. Akhiripun apes awake dhewe. Padahal nek digagas kula aturaken ngajeng para pejabat-pejabat niku gaji wis gedhe, donyane wis akeh, omahe wis apik, pekarangane tanahe wis ngendi-endi enek. Kok isih gelem korupsi, isih gelem ngasak uang negara. Akhiripun cilaka dhewe. Nggih. Cilaka dhewe. Ora iso nikmati nggih menika kehidupanipun nggih menika. Akhire nek urip nek penjara, dikunjara akhiripun, gitu. Dan itu pun masih diberi sanksi sosial. Kadang-kadang hak politiknya dicabut. Nggih. Hak politiknya dicabut. Oh iki gandenge wis mlebu penjara, hak politik sok mben iki wis ora iso njagokke apa-apa. Sudah dicabut hak politiknya. Karena kesalahan. Nah itulah kehidupan itu seperti itu. Dunia niki nggih ngeten-ngeten niki. Mila wis saking menika para bapak, para ibu, kula lan panjenengan sedaya menika dipun paringi ati dening Allah Subhanahu wa taala sing jenenge kalbu. Ati menika dipun jagi, dipun giyataken, nggih menika dipun hidupkan. Gitu. Ahya kalbu, hidupkanlah hati kamu. Qawiyu qalbu, kuatkanlah hati kamu.
Kuatkan hati ini. Karena apa? Karena bisikan-bisikan niku badhe datang dumateng inggih menika anak cucu Adam. Sesuai dengan inggih menika porsinya. Nek iki jabatane tingkat tinggi wis nggih jine utawi setane nggih tingkat tinggi. Nek sing tingkat rendah nggih rendah. Nek cembre-cembre nggih cembre-cembre. Jadi tergantung inggih menika tingkat statusnya. Nggih, statusnya tiyang menika. Nek wong cilik niku nggih paling pomo bisiki ngono ya kae nyolongo puhung kae, apa nyolongo kacang kae. Nggih, jim sing cilik-cilik ngoten niku. Nggih. Nek sing jim gedhe ayo tanda tangan kae. Kae entuk bakal entuk pi. Ya, dan niku kehidupan itu seperti itu. Melalui saking menika, para bapak, para ibu, kula lan panjenengan sedaya menika dipun paringi manah dening Allah Subhanahu wa taala, manah menika dihidupkan, dikuatkan, dijaga supaya tidak dimbus-busi oleh syaitan. Jangan sampai dibisik-bisikin oleh syaitan dengan bisikan kejahatan. Sebab menapa? Sebab kehidupan dunia niki kula sampun aturaken ing ajeng hanya sementara. Kehidupan ingkang sajatosipun meniki mangke wonten ing alam akhirat. Wonten ing alam akhirat. Lan tiyang ingkang badhe mlebet dhateng neraka menika juga susah. Jan-jane nek dunyane mulya, nggih to? Apa-apa duwe sugih terhormat, tetapi bisa juga di akhirat nanti bisa masuk neraka. Karena apa? Karena perbuatannya. Jalaran tumindakipun. Sebab nek sampun dipun lebetaken dhateng neraka, menika neraka niku luar biasa. Al-Qur'an menika kathah sanget nerangaken bab surga dan bab neraka. Innalladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innalladzina kafaru sak temene wong sing padha kafir min ahlil kitab dari ahli kitab wal musyrikin lan musyrik menika badhe dipun lebetaken dhateng neraka jahanam. Dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal di neraka jahanam. Neraka jahanam niku serba api. Serba api. Bukan serba sambel atau serba pedes bukan, tapi serba api. Nopo-nopone terdiri dari api. Dari api. Kita saged membayangkan panasipun api. Api niku sanajan mung cilik, niku nek ngenekke gosong. Melentung. Karena apa? Karena zat panasnya api itu nanti akan membakar inggih menika manusia-manusia yang jahat di dalam neraka jahanam. Kaplingan kalih menika nggih diciptakake dening Allah Subhanahu wa taala sapa sing bakal ngenggoni iki sok mben. Nggih. Sapa sing bakal ngenggoni iki sok mben kantun kula lan panjenengan sedaya menika pripun anggenipun budidaya wonten ing alam donya menika, apa ya pilih mlebu nyang swarga apa pilih neraka. Lah niku mboten takdire Gusti Allah, itu pilihan. Nggih, pilihan. Hidup ini kan digelar oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu di situ ada pilihan. Pamane sampeyan didepi nggih to, didepi kene bakso, iki enek mie ayam, iki enek soto. Lah sampeyan suruh memilih. Kon milih, kowe milih endi? Hidup itu juga seperti itu. Diciptakan oleh Allah Subhanahu milio digelar. Kantun kula lan panjenengan sedaya menika milih endi? Milih agama Islam apa milih liyane, apa milih salat apa milih ra salat? Milih iman utawa ora iman, lah niku tergantung kula lan panjenengan sedaya. Nggih, niku sampun dipun gelar dening Allah Subhanahu wa taala. Milih endi? Lah nek kowe milih iki sok ben calone manggone kene, nek kowe milih iki sok calone manggone kene. Lah niku pun dipilah-pilah dening Allah Subhanahu wa taala. Mila wis saking menika para bapak, para ibu, mugi-mugi manah kula lan panjenengan sedaya
nggih anggenipun ngrungkepi agami Islam menika ngantos akhir hayat kula lan panjenengan sedaya aja ngantek kula lan panjenengan sedaya menika mati kafir utawi suul khotimah. Mila kula lan panjenengan dipun aturi doa nggih menika supados mati sing sae. Allahumma inna nas'alukal husnul khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah. Duh Gusti Allah, mugi-mugi panjenengan mejahaken dhateng Allah ingkang pungkasan menika pungkasan ingkang sae lan kula nyuwun rineksa saking panjenengan nggih menika saking nggih menika su'ul khotimah nggih menika pungkasan ingkang awon. Nika doanipun. Nggih mekaten para bapak para ibu ingkang saged kula aturaken wonten ing dalu punika mugi-mugi nggih sekedhik menika nambahi pangertosan kula lan panjenengan sedaya babagan inggih menika agami sehingga kula lan panjenengan sedaya anggenipun ngrungkepi agami menika madhep mantep ora ndadaan nggih menika ragu-ragu. Kirang nyuwun pangapunten bila taufik wal hidayah. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.